pundutan panitia sapa Mas sing diaturi munggah ana gandengane Gubuk Asmara iki lho ben oh iya Weo. neng yo di anu to Mas di bigoni mburine Ora kancane iki apal lho. Nang lambemu. Ya. Wah, macak wedok. Macak wedok. Macak wedok. Ya. Kekencengan iki lho. Wis tak cuwokot bledos. Gubuk Asmara dibawani sik. Lah ngoten lho. Heeh. Kesane skeco. Ayo. Iki dandan model piye nek? Ibu-ibu PKK goblok. Dadi mendina aku dipake PKK nang kowe. PKK. Lah iki jare PKK. Iku ibu PKK ngono kuwi. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa. Lah ya bawa awak dhewe kulino nderek para yai mosok ya ora